Joke ngermo bangkrut iki. Biyen gak kaya aku. Saiki yo gak kaya aku. Balek kabeh-kabeh kaya aku lah kembar. Duwe tangga ya tangga kali. Jenenge wong nek kadunge sial ya wis gak kaya wong sial. Nek kadung wong entuk rejeki nomplok ya gak kaya wong entuk rejeki nomplok. Biyen mara seneng tak kuasai. Saiki dikuasai Nur Kayan. Biyen aku dadi RW saiki dadi penduduk. Tapi gak apa-apa wong biyen kono ku ya wong ana jaya ya ana apes. Saiki aku prei wis gak ngermo. Tanahku tak dol untuk desa wingi untuk terabasan kangge ape ana jalan tol. Tanah 10 meter iko dituku 5 M. Mergo tanah penting manggone ndo tengah-tengah nek gak tak dol jalan tol lu gak aman dalan. Mesti jeglong ngomong tengah jalanku. Makanya masih 5 miliar ditebas. Saiki aku syukuran wis kadung oleh duit akeh. Iki mang nekakno bolo-bolo ya niatku selametan. Beleh PT iki 1/2 kilo. Tonggo kok krungu jarane ana wong wis slametan lho mambu ae prasaku. Nekakno Koramil, nekakno Polsek, nekakno kecamatan, nekakno arah-arah Gang Buntu. Ana biskop Abadi burine kuwi Gang Buntu arek biyen rek. Ya jeeling ae wong sabane kono. Ada enggak perlu akeh-akeh sing penting iso goyup langsung tak dangno 2 ton. Pokok maso titik iso rata. Wong kampung ya kecipratan, tangga adoh ya keduman. Lah iki mang undang-undang wis saya wong 27 sithik gak iso teko. Iki undang-undang kami enggak wong-wong. Lah iki nek kate garas sing teko lak mambu lak malah gak slametan malah dodol sego aku lak. Ya apa arek rek. Wis bojo gak duwe. Rabe ping papat matek terus. Mosok kok mengandung titanus aku iki. Ari. Sumur kok mang wis dintas. Sumur. Semur wis oh ya durung borongno ae nek menawa sing kenyang iki tak gorengno seng rambak Arab biasa lah rambak sapi rambak iki teko Saudi Arabia gak sembarang rambak iki. Winginane ana kancamu gak kaji tak peseni goleno rambak sing teko Arab. Oleh lumayan 2 on. 2 on iki regane 4 juta ya rek. Ya apa anggite. Assalamualaikum. Krepek undangan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wes di sukses. Sukses. Endi arek? Wes lho, aku tau. Lho, ndok kene.
Oh, udah mau pertanyaan 500 wong. Kon teko ngomong ya langsung rene laporin aku terus golekne. Anjane senapi Pak Guri. Lah iki mangli. Apa? Sing luar negeri. Luar eh? Sing luar negeri wis tak undang kabeh. Iku. Teko Kolombia. Kolombia. Brasilia. Brasilia. Moro seneng liya. Wah, apa tau, Bang? Ambek katutno sememia. Sememia. Iki moro seneng kono, Garap. Oh, ono ya. Ono. Oh, ono. Jadi Kolombia. Nah. Kolob kangkung, kolob kacang, kolob godong. Tapi ono sing gak ditulis mang. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Fahadhal halmi khaful. Bihi ghair. Lungo. Tapi iki mang ono li sing gak ditulis nok kene tapi tak ja. Iya, Pak. Sing gak ditulis nok kene tapi tak ja. Lho kok lancang kan? Wah, kok nek dipasrahi ngene wis korupsi wong kan niku. Gak apa-apa iki kanggo jagani cadangan nek. Lho kan niku. Terus bos iki slametan aku takon. Tapi kan jagani nek kurangi kan gak enak. Sing ngongkon sapa? Ya gak ono aku dhewe iki. Aku jenenge lak lancang. Kon kae dikongkon ngono wis nglancangi petugas. Kon iki tugasmu undang-undang wong sing sesuai catatan teko aku. Nek gak ono tulisane aja undang-undang. Wis gak perlu diundang mong gak ana tulisane. Sakno trubus iku nek mong gak ana rewange. Lah nek gak ana rewange sang ono-ono. Oh gak ana rewange bareng ono lho. Kon dhuwure kok nyangoni. Ya ngesakno bapak tali. Ngesakno apa sama nek yatim piatu ta? Ngesakno, ngesakno. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Heh. Trubus. Iya. Iya, ya apa kabare? Oh, api-api ae. Heh, apa nang ndi iki? Heh. Kok ngomong kuwes. Ngomong. Lah, apa tali trobus cek meloki wong kanggo trobus. Apa nanti jane? Ya rene kok, lek tak tulis dhewe ngapa? Apa rene ta? Iya. Oh, alah. Jek repot aku. Engko lek malah genduran rene aku jane kana bolo-bolo. Ya wene ngono. Wis aku tak bali ae ngono. Iya, iya. Enggak apa-apa tak bali kok tak aku maneh kok. Kapan-kapan rene ayah? Tak wis gak apa-apa. Eh, bos. Katenan di paniku. Ya bali sik mule wong kene jarene jerepot ning supaya. Oh, niku wis rene kate bali iku lho. Leli. Kone mbok sing perasaan titik opo-opo. Trobus iku kancamu. Baba melok, masih gak diundang baba melok. Be gak tau badok ta opo. Kone ngomong sing enak kok. Oh, gambar-gambar nopo karo ngene, Gam. Mula ngomong gak badok. Bos, sabar. Lungguh. Lungguh. Wong sing enak apa? Kon niku aja kemalan. Trubus iku sapa? Trubus iki layo kancamu dhewe. Sing slametan iki Supali duduk awakmu. Iya. Masih Trubus gak diundang teko ya babah. Anggep penae Trubus rae gedhek lho lak wis. Hemat. Kon kok tambah nemen. Iku ngono aku gak badhe kon ngono tambah rae gedhek kon ngene. Bos. Yang kerik. Apa enggak resek kan? Purane eling emosi iki. Dadi preman kan? Kak jepurane eling. Kan gak ngerti nek aku korake manukan, ha? Purane eling. Lah tak jeloki udelmu kan. Kak jepurane eling. Lah jangan ngresro ya kan ya. Ya emosi iki jepurane eling. Iki daerahku iki. Ya jepurane eling. Apa kan njaluk tak tawur ya bocah-bocah kan, ha? Kak jepurane cak. Yang kerik. Nah, sepura gak diundang teko tambah ngrusuhi ngrusak sak tumung iki ono 5 juta iki masih ngene iki 5 juta iki sepurane gara-gara arek-arek lho mlono gara-gara arek-arek dosane apa salah apa iki iya tapi jenenge wong emosi lah gak mikirno ngono lha kan emosi mbek sapa kok ate mbok tumpeng apa liwon yo apa aku dilono gambadok-badok tambah slamet mlono aku rai gedhek munggo kono gak isin dilono ngono sapa mendengar iku liwon mbek slamet iku munine ya apa Bang? Lono trobos bapak iki gak anu wong ambeke anyar gak tau mbadok. Liwon aku gak tau mbadok liwon. Sing slamet yo ngono. Jarine lha apa kon melok-melok ngomong anjen bayar iku ra gedhek lono aku. Muni ngono. Kok gelane kon mbek liwon. Kon niku tamu ku rek. Hargailah aku. Masih trobos iki gak tau undang. Wong iki yo kanca. Wong arek wis kadung teko ya bapak ya gak usah dilolokno.
iki tanggung jawabku. Ya sebab bapak teko. Bae bojone gak ada. Hei. Kan jalo tak antem ya? Masa ngono kan ngono bojoku gak ada. Nek aku pribadi gak apa-apa tak bojoku nang. Lha mun aku cadangan gak iso mlebu nang dol, Pak. Aku mun apa? Lah kon ngono bojoku gak ada barang. Oh, kupingmu remek. Lah kan ngomong apa? Teko ya bapak, arek iki sang kakean begadang. Iya. Salah menangnya bos, yang penting katut lho bos. Enggak. Begadang. Salah menangnya, lo apa jari aku ah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki wis tak niati tak kajati, iki hajate syukuran. Supaya kau ngerti ceritanya ya apa sih sampai aku ngetok no tumpengan atau wasan ini mang iki mari untuk terabasan toko jalan tol 5 miliar jenenge konco gak isoan duwe rezeki kudu sebagian ditokno kanggo ngumbah rezeki iki mang ya. Supaya aku rezekiku bersih toko balak lan dan lain-lainnya aku amal ya. Gak amal panganan tok wong iki ana sisa dhuwit iya gawe nebus-nebus dosaku sing biyen-biyen aja sampe apa jenenge iki mang katut kotor-kotoran iki mang ya rene kotorane wayahe udan-udanan kotoran kok mlebu nang omah ya gak enak ana titik ya didom titik ana akeh ya didom akeh sing nampa titik ya aja ngresula iya sing nampa akeh ya ojo bunga, ojo seneng mergo rizik minallah rezeki paringane Allah didi akeh apa jari singa ngaduh jas supaya kabeh kemang kena diatasi aku wis langsung minta dorong wis karena wis tau ini gak dikai lili iki ini gak bukai sih eh? Iki terobos wajibnya gak bukai lah apa sih? Terobos lah gorong loh, kok dorong gorong ini aku nih tak kok gorong kok usah dorong ngomong gak aku gorong gorong kan mang ya? Loh alamu wes loh nah iya kok usah kabe wes kan kok dorong sumpah lo dorong rek eh? Sumpah dorong yakin dorong li kan mang gak ngadep nang aku belas ngono rek wong wis ngadep ngono lho rek. Ya, tapi ngadep ta duwite dur sumpah lho bali ana lho. Lah aku nek opo ya opo nek dur sumpah lho lha opo ta? Cendol sing sakmu. Masalah yakin lho kan rek kok la opo lho aku nate. Kok iso kabeh wis kon kok dur. Dur sumpah dur rek. Aku malah kon wis muni sih. Ana titik ya tak dum titik, ana akeh ya tak dum akeh. Lah iya. Rezeki paringane Gusti Allah. Lah mangkane tapi aja sampe dadi gegeran. Ya tapi durung temen iki. Lah ngulane kabeh wae lak gak apa-apa nek aku dhewe. Li. Anggemmu gawe kerok ana. Anggemmu aku masuk angin ngono ta? Lho kok nek gak gelem gak apa-apa aja dhewe mbok-mbok ngene. Lah nyar arek sawen aku mau satu to. Anggemmu aku masuk angin ngono ta gawe kerokan. Kan termasuk menghina lho iki. Ya gak menghina tapi wong kok sak ngono lho. Kon lerus naik ngono dhuwit negara. Iya sing ngarani dhuwit bebek ya sapa? Lho enggak maksudnya menghina dhuwit kan padha karo pelecehan. Tak lapurno kenek kon. Ya gak pokoke di 100 saya lapor. Tapi wong 100 masih ngono aja 100 rek. Liyane ngono apa? Yo li cek aturi aja nemen-nemen. Rote lho. Arek-arek sing penting rukun. Ya ngene sih. Sakare tak tekano kabeh, ana titik dipangan titik, ana akeh didom akeh. Hajate tak bareni maneh iki aku syukuran. Kambe tak kabarno berita. Aku nekakno Pak Mudin ya gak sembarangan. Iya. Sakarene Pak Mudin ki mang kecekel. Gak iso teko. Eh, lapo Mudin kecekel. Ah, nang bandar togel Pak Mudin. Saya taruh nggak notare, aku ngomong lah gerung titik, kau main lah gerung jelas sih. Ah, kamu tidak makan cekal nih, gak bandar narkoba. Pak Mudin kecekel sing wedok, gale metu-metu, mergo putu nih setep. Walah. Jadi bengi ki gak nasi ngujub no, selamatanku iki. Walah.
Jadi kita pasrah no awakmu kabeh. Iya. Ya sing iso yang ya tolong iki ujubno hajate syukuran. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hei, apa sih? Kok inna lillahi ya apa sih? Syukuran kok. Oh, syukuran ya. Lah, pasamu bebekmu bongkok. Oh iya. Inna lillahi. Alhamdulillah wa syukurillah. Yang terhormat saudara-saudara sekalian yang hadir di dalam acara undangan Bapak Supali sekeluarga, merupakan acara syukuran kami sebagai wakil Sohibul Hajjah. Tak lupa mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan Bapak Supali sekeluarga ini diberi panjang umur, diberi berkah yang barokah oleh Tuhan Yang Maha Esa. Maka tak lupa kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan acara tumpengan ini berupa hidangan dan makanan, semoga steril, suci hama, bersih dari rasa sakit dan jauh dari penyakit. Maka tak lupa kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan saudara sekalian, kami mohon doa restu, mudah-mudahan Bapak Supali ini selalu rukun-rukun saja dengan istrinya. Selesainya syukuran ini mendapatkan rezeki yang melimpah ruah. Maka tak lupa kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mundurkan. Halah po. Gak iso kan. Halah po. Ya kan bulet gak assalamualaikum tok kan kapan marine. Lah selak bosok sego iki. Kok gak entos ini maju barang kan iku? Biyen iku iso kok. Biyen iso apa? Mbok yo ngenteni sing iso. Gak iso ndisiki ya kaya iso-iso dhewe. Mat. Wis gak perlu kate bahasa macam-macam. Bahasa Jawa pokoknya tetes cocok dimengerti. Iya iya. Bahasa daerah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dumateng para bapak sedaya, kula atas nami Cak Supali sekeluarga, kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami, dene menapa panjenengan sampun kersa rawuh wonten ing ngriki panggenan, lan boten kesupen kula ngaturaken salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Estune Cak Supali menika tasakuran mugi-mugi tansah pinaringan berkah barokah ing Gusti, mboten wonten alangan menapa-menapa lan mboten kesupen kula ngaturaken salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi sasampunipun dipun slameti utawi dipun pancaki tansah tinebihaken saking rubeda, cinedhakaken sedaya rejekinipun lan mboten kesupen kula ngaturaken salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ugi panjenengan sedaya para rawuh kula suwun kanthi sanget mbok bilih wonten tetedhan ingkang kirang nyeceki utawi panggenan ingkang kirang nyeceki dumateng manah panjenengan sedaya kula nyuwun pangapunten lan mboten kesupen kula ngaturaken salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dek. Kon yo kecekluk nang assalamualaikum. Kon wis bener-bener apik-apik lho, Mat. Lha kok mbok kakean assalamualaikum, iki segone selak mambu. Wis sak kene, Jas. Kon yo ajmain amma ba'du. Lho, lak ngene sih, Rek, amma ba'du ku temenan iki. Aja lali ki ana wa bihi nasta'in ngene kale. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya iki lho. Iki sih beneran iki. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali washabbi ajmain amma ba'du. Ah iki. Pokoke lama ba'du iki bener wis gak kaya kono assalamualaikum tok. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali wa sahbi ajmain amma ba'du. Iya. Ini kalau temenan iki. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali wa sahbi ajmain amma ba'du. Kok bali dhewe? Lah apa? Kon tambah kakan amma ba'du. Lah jare wis nek amma ba'du, wis kan gak entos. Ya apa rek kok amma ba'du kok terus. Hei, Li. Hei, kon aja jerit-jerit. Masa wong sampeyan iki iki Pak Mudin tok sadhe Pak Mudin tok sing iso. Alian lak ono sing iso. Lah nyatane gak iso ngono kok. Lah terus sapa lho? Ha. Lha apa kok ning? Kok idelan kalunge. Kalunge. Kalunge tas bek gak kon kon nyepelno lho. Lah iya nek kon iku pancene iso ya gak kesah kakean omong. Lah nek pancen arek-arek gak iso kon sing rumangsa iso lah diojobno lho. Cenake ngongkon wae padane ngongkon anake kateri nang aduso lele. Mbok sing sopan napa sapa gelem. Maksude ngene lho Li, maksude ngongkon sing apik. Gus, aku tolong iki ujubno soalnya Pak Mudin repot. Maksude lak ngono. Sing sopan. Sopan lah ngongkon kaya ngono sapa gelem. Gus, apa? Sarene Pak Mudin gak iso teko. Iya. Wong arek-arek telu ya gak entos kabeh. Sarene kon ya semare tuku tasbeh. Iya, iya. Ya tolong wong kon iki iso ya aja keberatan iki ujubno. Ya gak apa-apa engko nek kober. Loh. Kok apa sih, Gus? Ayo apa? Ngujubno wejane gak ana ngomong to. Ngujubno tanggung jawabe gedhe gak ana duwike, gak ana apa-apa. Satu sih mah gaya apa? Loh, iya Li. Wajib Li. Wajib satu tanggung jawabane lho. Kenae tanggung jawabe gedhe. Iya Li. Ana keliru-kelirune omong aku te delokno wong akeh kok. Gus, apa? Iki minangka wajibe ujubno. Oh, ayo ngono sing jelas. Kacenane 1000 lho ya. Iya. Dongane cicik ngono ae. Amo sewu kan dong akeh. Sing akeh tak tambah 1000, 2000 sing akeh dongane sing slamet. 2000 ya patekang lek padha ae. Lho ya patekang tok. Ha kepen mangke tambah napa? Ya tambah no ama bakdu titi-titi. Lah ana ama bakdune 4000 li. Nah, kon duwe akeh jangkep 5000 ngono lho. Kan wong jebul tak rampok. Lho nek gak kalah gak apa-apa iki tak jebul gak apa-apa. Iya iki lho iki lho iki lho. Ana jape. Kan aja pecicil-pecicil lho kan jecilik lho. Jotos pisan nduk. Jecilik pecicil-pecicil. 6000 lho ya. 5000. Dititen ae ya. Iki acate nyukurna kon mang. Lah apa nyukurna aku yo. Lah ya apa nang ngono? Syukuran. Ah syukuran nang ngono. Al insanu wal tasakuran. Wes krungu, wes krungu. Kakean assalamualaikum untuk kita. Amin. Rat. Itu orang batu. Camelo!
kon wis nampa 5000 lho kon. Berarti kon sampeyan tanggung jawab. Lah apa kok gak melok iku? Lah apa kate tadungane apa iki diseret-seret rono. Lah apa kuro iso ndungani sini apa? Senyarat apa? Iki aja swari yo slamet yo liwon. Dan kuyo apa gak tau genduran lah kon iki. Ora cidak aku nek ngene gak gaduh. Masa gak gaduh, masa gak didum ya terobos. Kon nak krungu terus e. Iki tak pasrahno terobos. Krungu kon. Didik akeh sing ngedum terobos. Lah nek genduran bengi iki mbok seret rono seret rene lah gak genduran. Lah lak karep ngono pindah nomor seneng lho ayo. Cek karuan cek ado pisan. Kene. Diseret-seret seret-seret. Bodho teman-teman hari ini. Ora bosok sembah iku. Ngene mangkelan. Wong wis enak-enak kok buyar sih. Enak apa? Lha apa kebuyar? Angkep tok ngene lha apa arek-arek melu terbangan iki. Lho, sing salah awakmu, sing ngejak awakmu ngono kok terbangan. Iya, sing ngejak terobos ngono kok. Lah sing ngejak kon kok muring-muring. Ngejak apa? Lah ngejak apa? Lah ngejak terbangan mang. Ah, goblok. Sing tak maksudnya lho, li aku nek keplok ket ngene mulai. Ngono gak terbangan. Enggak. Ngono gak terbangan apa? Ngene terbangan, ngene ku mulai. Mulai. Kok iso terbuangan anggap nyunat anakmu ngono. Mulai. Mulai. Tuturan apa ini arek-arek iku? Ya apa? Sing tak maksud tidak pek ngene iki ngomong mulai gak. Ajare kon mang ngene mulai. Iya tapi pek ngene sirep. Oh, sirep. Tuturan ta? Omong ngono. Gak perlu kantek muni mulai. Sirep. Oh. Tak ngomong. Krungu. Ah. Sirep. Ya. Ya apa? Ini li omong ono sing ngidak, saya tak maksud sirep. Nek wis. Oh. Kon kok salah situ ae ta, nek sirep ya sirep, nek mulai ya mulai, nek ya ngene sing bener oh roba ya ya ah eh kamera aku biar biar tak buang yang kali kan ngewe apa buyan lakon ngono pisan saya tak maksud ngene gak sirep ngene gak tak mulai tak ujubne arek-arek meneng ae ngono arek-arek menengae. Oh, menengae. Ayo ngomong-ngomong menengae ngono iki. Ngene iki kon gak ngomong apa blas. Iki ngejak awakmu kongon meneng, kongon diam memperhatikan. Ngono lho. Iki apa aksi? Aksi. Ya. Action. Ah. Ayo muni aksi iki. Padahal syuting action bae. Ngomong aksi aku gak melok. Temen tak buan anggone kali kon lamong. Kali ku kali omo iki. Wis yo rek. Yo. Wis yo rek. Yo. Wis yo rek. Yo. Kamelo. Aku gak melaku deglok blas. Hei, kon nek gak sanggup punya gak sanggup tak golekno model liya. Gak sanggup apa aku wis sanggup domani iki lho. Lah kok gak melok? Gak melok apa wong kamera apa wong arek-arek ngomong gak iso basa blas. Masuk wis arek yo. Lho ngono to? Iya anggap ngomong ambek ponakmu. Wah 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 yo apa sih jas lari slamet liwon. Kon ku basa arek nah. Dituwekno. Aku minangka petuweke kene. Sing salah ya terobos. Lha apa? Wong ora gelem basa. Lah nek kene basa aku ya basa ya. Ya iya. Sing salah kon gak gelem basa. Basa mang karo arek-arek gak ana sing gelem basa. Basa. Soale terobos ora basa. Lah kon mang ya apa? Ya wis ya rek. Oh, lha iku apa? Basa. Basa. Nek kon basa arek-arek ya basa. Nek aku gak basa. Ya melok gak basa. Eh, tak cacake. Cacak lah.
Pun gedhene sedaya? Nggih. Iya. Pun nggih? Niki sing ada kaca sederek Supali. Nggih. Rembug rukun kali pedet. Kalau sing wedok, lha ya bojomu ora tau tuku pedet. Iya. Rembug rukun kali sing wedok. Nggih. Lah. Anten wedale tumpeng. Menika meroi jedereke Supali ingkang manggen wonten keblat papat gangsal badan. Kadosta badan hukum, kadosta badan pertanahan, kadosta badan alus, kadosta badan pegelinu encor rematik. Salah apa di badan pegelinu? Kon kula apa nang badan-badan iku? Meroi iki lho. Oh, ya gobloke rek. Enten medali apa mang? Tumpeng. Enten medali tumpeng menika meroy sederek Supali ingkang wonten kiblat sekawan gangsal badan. Lah, badan hukum. Badan pertanahan. Lah. Enten medali taha. Tahu. Tahu. Tahu iku nek gentar nek mateng taha. Enten medali taha. Menika meroi sedereke Supali ingkang boten kerawatan. Kaya ta wong bambung, wong ngemis, wong minggat, wong budhalan tak lodruk. Lan wong kecekel. Lah. Enten wedale debegel. Begedel. Debegel. Wah. Begedel begedel debegel enten medali debegel begedel debegel begedel enten medali begedel menika meroy sedherek Supali ingkang lahir bareng sapasar kadosta pasar Wonokromo, Pasar Kupang, Pasar Krian, Pasar Blauran, lan Pasar Manuan. Pun kula kinten cekap semanten ingkang dipun dalaken niki enten medali kulub mambu mboten kula jupaken. Merga eling-eling kene kula jupaken Supali mundak tambah mambu. Monggo sareng-sareng maca malapetaka. Fateka, saya dibacana Fateka kon gak kena malah petaka. Oh iya lho. Kon gak kena maca petaka, ngono. Tiap malah petaka, tiap malah petaka di dalam dunia. Di dalam dunia itu semua. Semua ulah manusia, ulah manusia. Percaya nak cai jatuh cai. Gawe klambi kolcae cae tatul cae di kanggo kare panak kare bakul kare siji kolcae cae tatul cae di kanggo kare panak kare bakul kare siji aku wingi nang pasar kaos sebab aku gak duwe kaos nang pasar kaos aku tuku kaos sampe sing toto Aku ingin nang pasar goblok, nang pasar goblok.
ape golek manuk. Golek manuk nang pasar manuk. Lah kok sing dodol manuk kan duwe manuk. Boyoson obat gosok. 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 Londo semanggi. Londo warireng. Wolu wajik. Askriting. Papat aja. Wolu warireng. 10 waru abang. Askriting. Sama semanggi. Loro waru abang. Londo wajik. Askriting. Londo waru abang. Londo wajik. Loro waru ireng. Askriting. Iya. Joker. Wis kena aku Joker. Kena aku Joker. Terus nek kena? Ya aku wis mari. Oh, mari ta? Mari. Oh, tak jukur ngombe. Hmm. Sprit? Oh iya, gak apa-apa. Fanta? Iya, iya. Ya, Coca-Cola? Ha, aku arak ae. Ah, ngerti, Deng. Krating, Deng. Ngerti, Deng. Pan arep kopi. Arep, arep kopi ya? Arep. Lagi. Sampe aku dhewe. Lah iya, kon arep kopi ya? Arep. Lagi iki. Aku dhewe. Lah kok arep? Lah jare kopi. Arep kopi ya? Oh lah, uga. Kopi ya. Untuk menjaga kebersihan, soalnya kebersihan sebagian daripada iman. Besok. Nah. Besok. Nah. Tadung podo. Sepurane ae soal daerah Surabaya godhonge godhong plastik. Nah. Meno sing ambo godhong. Kon tak pelino godhong sing ana uler ya. Loh, ada le ngongke rek. Tak sesene. Memat. Kamu jajat. Kok wana sih? Tonton-tonton tak? Entong-entong. Sama entongnya kok. Saya ini juga nanya. Oke, cek kafe. Tonton-tonton tak bos? Kok usah cuwil. Rontok kayak ngelotok roto tambahin tak tambahin ngomong ngerti suruh ya garen tapi ketrok ngono uang jadi tengah yang ngerti tengah yang ngerti jake nang ngerti uang kan arep tahu tahu arep arep walot gorengnya karingan beku kayak kan sudah arep debegel ta, Kak?
Ya arep rek. Arep. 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 Oh ya walet iki rek. Mula iki mang dadi goreng ambek semen ah. Kon tak duwe tang ah. Gradi ae. Grad. Nyantel untukku. Untukku sing bogang iki. Kebersihan pangkal kesehatan. Gara-gara gigi, aku menjadi sponsor Pepsode. Nentang. Undale sing gak mau. Ngapa dewe-dewe gak apa-apa? Keduman ini gak tiga lari ini apa mau kapan kon? Rezeki ku kabe wetek ku lewe iku kiku iku kiku kau boleh kabe. Siapa ngebom ini? Kurang ajar, siapa ngebom batuk? Siapa? Gak peduli. Kan gak peduli kan? Gak peduli. Kan kok ngerusuh ini sih, Fit? Aduh, kanyanya, ketorong kan gaji. Ini lo medek nih. Medek. Saya ini konangan kelakuanmu. Makanya kau niku kok ambek konco gak tau sok kumpul api suwe. Senengnya kamu gak kacau. Terus cintanya panjang, cintanya panjang. Ini mbeno jangan ngono Fit. Sana sing anu mang lo.